Ngaturaken pakurmatan saha sugeng rawuh dumateng Bapak Agus Suranto, Sarjana Pendidikan Magister Seni, minangka Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Kasihan, saha Ki Hadi Sujanto minangka Ketua Pepadi Bantul. Bagi para penonton yang akan mengabadikan UKK Seni Pedalangan kali ini bisa mengunjungi pameran wayang di depan. Itu merupakan karya anak seni pedalangan ya Mbak? Ya, dari jurusan pedalangan, betul sekali. Dan di depan juga ada stand bazar, ada dari Hamzah Batik, Batik Utami, dan Dimas Brian Wayang. Hamzah Batik menyediakan kain batik dan baju batik bagi teman-teman yang sekiranya ingin membeli baju batik dan menyukai bisa langsung mampir ke stand di depan. Di depan juga ada stand Dimas Brian Wayang yang menyediakan keris, wayang, serta irah-irahan tari. Berarti bisa beli di depan keris? Bisa, ya. Keris, wayang maupun irah-irahan tari. Batik Utami juga menyediakan kain jarit, blangkon, dan bahan ikat. Ya. Ini tadi Mas Raka itu sebenarnya hari pertama atau kedua, Mbak? Hari pertama sebenarnya. Hari pertama. Cuman karena ada beberapa halangan menjadikan Mas Raka ini menjadi hari kedua. Oh, gitu. Acara uji kompetensi keahlian seni pedalangan kali ini didukung oleh sponsor dan donatur Ki Gunarto Guno Tali Jendro, Hamzah Batik, Batik Utami, Batik Rejo Dimejo, Kedai Mas Jambul, Netes Batik, Omah Cangkem Mataram, Pak Albani Wayang Kulit, Kemat Kulit, Ki Ali Biono, Pak Sudarto, Ki Waluyo, dan Yat Belangkon. Sangat banyak yang support ya, ternyata ya. Banyak yang mensupport acara UKK Seni Pedalangan tahun ini. Wow, kira-kira setelah ini ada siapa yang akan menyajikan UKK kali ini, Mbak? Penampil ketiga ini ada Din Al-Quraisi, Mas Reza. Ya, Mas Reza ini dari Pundong. Pundong itu yang Tawang bukan ya? Ya, terkenal dengan ini Tawang. Wow, saya kemarin pas Korea ngambil itu. Oh iya, dari Pundong itu ya? Jangan-jangan Mas Reza juga bisa nari itu ya, Tawang. Hati-hati nanti barangkali bisa tiba-tiba nari Tawang di depan. Belum siap ya? Tidak apa-apa. Mbak, kalau Omah Cangkem itu apa? Omah Cangkem itu sanggar. Sanggar? Iya, sanggar karawitan dan dalangan. Oh, berarti kalau saya mau masuk ke sana itu bisa? Bisa kan sanggar? Oh iya. Untuk usianya apakah dibatasi atau tidak? Tidak dibatasi. Berarti kalau anak-anak bisa masuk? Bisa. Orang dewasa seperti saya bisa masuk? Bisa banget. Karena setelah saya lihat dan saya cek di Instagram, Omah Cangkem ada beragam usia anak-anak yang memasuki sanggar tersebut untuk menguri-uri budaya Jawa. Kalau Pak Albani Wayang Kulit itu pengrajin wayang bukan? Iya, betul sekali. Pak Albani ini salah satu pengrajin wayang di Yogyakarta. Oh iya, ini di catatan saya itu pengrajin wayang. Jadi teman-teman yang ingin membeli wayang itu bisa pesan di Pak Albani, betul? Betul. Alamatnya di Pucung, Imogiri, Bantul. Teman-teman juga bisa mengecek di Instagram Albani Art. Sudah siap Mas Reza? Oh iya, monggo Mbak. Sumangga pagelaran ringgit Purwa kalajengaken kanthi dalang Ki Muhammad Ali Nurdin Al-Quraisi. Kapurwakan dening Dewi Arimbi ingkang sedya jumenengaken yoganira inggih menika Raden Gatotkaca minangka Narendra ing negari Pringgondani. Nanging wonten salah satunggaling kaluwarga Dewi Arimbi ingkang boten sarujuk menawi Raden Gatotkaca kajumenengaken. Inggih menika Risang Brajadenta ingkang kaleres rayinipun Dewi Arimbi. Sagung para tamu, menika Gatotkaca Ratu dening Ki Muhammad Ali Nurdin Al-Quraisi.
Sugeng Hamreksani. Dento hambalela marang Raden Gatut Kaca hambek gugup ngutha aton temah merong kampo jingga kumudu hambalela sarta mamre samanipun Prabu Anom Gatut Kaca. Wah! Wah, adalah. Wah! Gatut Kaca. Wah! Ilahing hawik namas tu nama sidang anenggih punika ingkang minangka purwakaning carita samangke ingkang mapan wonten ing tlatah negari Pringgondani ingkang mapan wonten ing Kadipaten ing Glagah Tinuluya ing Kadipaten Permalang. Sinten to ingkang ngasta pusaraning adil ing Glagah Tinulu? Inggih menika putranira Sang Swargi Prabu Trembungko Sang Adipati Brajarenta. Nalika semanten wis arsa siniwaka, sinten to ingkang kepareng ayun? Tasih kadang taruna kalian Adipati Brajarenta.
inggih menika Sang Raden Brajamusti miwah Raden Kalabendana. Mengkaraken sawanira Raden Brajalamatan miwah Raden Brajawikalpa. Nalika semanten tidhem permanem madyaning pasewakan ing Glagah Tinulu. Andher sedaya para wadyabala lir samudra kang tanpa tepi. Pening kaya banyu, meneng kaya watu mangkono wijining sabda sang nata ing dereng kawya sing lisan. Yata kang sinewa Sang Narendra Ditya Pindha Prapata lir Baskara tutuk pindha guwa yen to ngandika kati gelap sasra maweh kang Prabowo tutik daya sakti mandraguna yen to magut yudha Gya medhar sabda Gya medhar sabda jagat diwuh Bathara jagat pramudita kadangipun Kakang Dimas Brajalamatan lawan Dimas Brajawikalpa prayogakna anggon musuhan Yayi kawula nuwun inggih Kakang Mas sampun boten kirang parayogi piswanipun ingkang rayipun Brajalamatan inggih Kakang Mas Brajarenta sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Brajawikalpa. Mengkoto dhisik
Iki kaya sowane Yayi Brajamusti kelawan Yayi Kalabendana. Padha becik sak praptamu, Yayi. Iya Kakang. Awit saka pengestune Kakang Brajarenta, sowanku ora ana alangan swiji apa. Ya mung sembah bektiku katur marang Kakang Brajarenta. Iya Kakang. Aku Kalabendana. Aku katurke bektiku katul ya Kakang Brajarenta. Ya, sak klorone tak tampa. Gawe kaget penggalipun Kakang. Ana wigati apa? Dene sliramu prapta ana Kadipaten Glagah Tinulu kene. Yayi Brajalamatan. Yayi Brajamusti. Iya Kakang. Sepisan aku ngaturake bekti marang Kakang Brajarenta. Angka loro sowanku kuwi dudu saka karepku dhewe. Nanging aku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dadi wuruhananmu ya Kakang Brajarenta. Menawa dina samengko para narendra wis kepengin anekseni jumenengane anakmu Gatotkaca. Kepara malah para Pandhawa wis padha rawuh. Nalika semana tumuli kodheng penggalih Kakang Mbok Ayu Arimbi banjur utusan kelawan aku. Dene wigatine nderekke marang Kakang Brajarenta bareng sak lakuku sowan ana negara Pringgondani. Jumbuh marang pengendikane Kakang Brajarenta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca nggone dadi ratu srana Kakang dadi patih ana negara Pringgondani. Mula ayo dina iki aja nganti kesuwen Kakang. Enggal sowan ana negara Pringgondani mesakake Kakang Mbok Ayu Arimbi anggone ngenteni marang Kakang Brajarenta. Jagat Dewa Bathara. Ya, aturmu ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang. Nanging mengko dhisik aku bakal duwe pitakonan marang sliramu. Ya, Kakang duwe pitakonan apa? Gage ngendika Kakang. Ya kuwi bab perkara negara Pringgondani. Sliramu mesti wis mangerti yen negara Pringgondani iki mbiyen kagungane Swargi Kanjeng Rama Prabu Trembuku. Banjur duk nalika semana ana perang gedhe yaiku perang Pamuksa, perange Prabu Trembuku kelawan Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina. Nanging nalika semana Kanjeng Rama Prabu Trembuku gugur ana astane Prabu Pandhu Dewanata. Banjur ana lelakon Kakang Arimba duk nalika semana seda ana tangane Raden Bratasena. Coba saiki petungen. Lah kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ana negara Pringgondani kuwi apa wis trep lan apa wis bener Brajamusti? Mengko dhisik. Lah kok Kakang duwe penemu ingkang kaya mengkono kersane Kakang Brajarenta kuwi kepiye? Ora duwe karep ingkang kepiye-kepiye. Ya mumpung Kakang arep takon marang Yayi Brajamusti. Iya yen tumrap Brajamusti wis trep lan wis bener yen to Gatotkaca jumeneng dadi ratu ana negara Pringgondani Kakang Brajarenta. Benermu mapan ana ngendi? Pancen yen tata kaprajan ngendi wae sing madeg dadi ratu kuwi ya anak sing metu lanang. Nanging Kakang Brajarenta kudu eling. Sak sedaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji wis tau prasetya yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mula yen dina samengko Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca saka pengiraku kuwi wis trep lan wis bener Kakang Brajarenta. Bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap Brajarenta. Lho, kok ngono pengendikane Kakang Brajarenta? Ya, merga duk nalika semana pancene lagi kodheng penggalipun Kakang. Nganti bingung kudu kepiye sing tak lakoni wekasan keterucut sumpah ana ing arepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara Pringgondani. Nanging bareng lumereking wanci, bareng tak petung ndak gelar ndak gulung, jebul tinemune ganjil Brajamusti. Lho,
Ganjil kepiye Kakang Brajarenta? Aku ora mathuk, aku ora sarujuk yen to Gatotkaca jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Mergo Gatotkaca ora duweni hak, ora duweni wewenang negara Pringgondani. Lan Gatotkaca kuwi isih kelebu tedhak turuning mungsuh. Mula dina iki Seksenana Brajamusti yen to Brajarenta ora sudi yen kon nyembah dlamakane bayi wingi sore. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-pana Margana Samirana lan Warayang Wisian Magulingan 5 ing weladalah tegese Kakang wis nyelaki marang sumpahmu dhewe. Kakang elinga ya Kakang yen to kowe karo aku iki nadyan wujuding buta nanging duweni jiwaning satriya. Yen nganti Kakang nyelaki sumpahmu dhewe bakal gedhe walate dosa apa sing bakal mbok sandang Kakang Brajarenta. Ora urung Kakang bakal nampa sating para Jawata. Perkara sumpah kuwi perkarane Brajarenta. Mula yen kowe kena tak eman kowe manuta marang pun Kakang Brajamusti. Nyuwun pangapura Kakang Brajarenta. Aku ora iso sarujuk marang pengendikamu. Aku isih netepi marang jiwa kasatriyanku ya. Yen to kaya mengkono sing dadi kekarepane Kakang Brajarenta, merang kampuh jingga tegese Kakang wis balela. Dadi atur ana ngresane Kakang mbok ayu arimpi Kakang Brajarenta. Waduh, lah kok dadi kaya mengkene lelakone. Yo. Kakang Brajarenta elinga ya Kakang elinga. Lah kok Kakang Brajarenta dadi balela lacalujuk yen Gatotkaca dadi ratu kuwi kepiye elinga ya Kakang elinga. Kabeh iki pancen wis tak jarak kala Bendana. Yen kowe bisa tak gawe becik, kowe manuta marang pun Kakang. Cek gedhe pangapulamu ya Kakang, aku lacalujuk malang penumune Kakang Brajarenta. Aku tak melu Kakang Brajamusti wae Kakang. Yo. Hei. Mandek kok Brajamusti. Kepiye Kakang Brajalamatan? Lah kok lelakone kadipaten ning Glagah Tinulu dadi kaya mengkene. Iya Dimas. Kakang Brajarenta malah balela ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu. Banjur awake dhewe kedu kepiye Kakang Brajalamatan? Wis saiki ngene wae. Awake dhewe ngawat-awati marang Kakang Brajamusti kelawan Yayi Kala Bendana. Awake dhewe sowan menyang negara Pringgondani. Yen to wis tentrem kahanane kadipaten ing Permalang kene Dimas Brajawikalpa. Yo yen kaya mengkono aku mung kari manut marang Kakang Brajalamatan.
Brajamusti, Mandeka Brajamusti. Mandeka Brajamusti. Walah dalah. Katri gumulung mangrempak ing prawadya bala Brajamusti kowe Mandeka. Kowe yen kena tak gawe becik kowe manuta marang pun Kakang. Manunggal marang Kakang Brajarenta. Ora Kakang, aku ora bisa manunggal karo kowe. Mergo aku ora sarujuk marang penemune Kakang Brajarenta. Ayo sepisan meneh tak derekke menyang negara Pringgondani dadi siji karo Kadang Braja liyane. Dadi kekuwataning negara Pringgondani Kakang Brajarenta. Yen ngono kowe ora manut karo aku tegese kowe wis wani marang Brajarenta. Ora Kakang, aku ora wani marang Kakang Brajarenta. Yen pancen kowe ora wani karo kakangmu kowe manut. Aku ora iso manut karo Kakang Brajarenta. Tegese kowe wis wani karo kakangmu dhewe. Walah dalah keparat. Kelakon tiban tanganku mati dening aku kowe Brajamusti. Kakang, aja ya Kakang Brajarenta. Yo kalah. Sabal yo Kakang Brajarenta cabal. Lah kok Kakang dadi arep mentolo kalung Kakang Brajamusti kuwi kepiye? Elingo Kakang kowe biyen cilik padha dolanan baleng nek kok gelang kok padha congklah ki kepiye ora apik yo Kakang ora apik. Bocah kakean wus. Wah. Keparat. Ayo. Tenan kowe karo Brajarenta yo. Apar ora. Halo amu kowe Brajamusti. Aduh. Mati ya. Wah. Aduh. Ayo Kakang Brajarenta.
lah kok dadi kaya begini lelakone negara Pringgondani. Kakang blojo necu kakang blojo mesti wis padha necune ae lah yo kek kepiye iki. Kakang Mbok Ayu alibi ketiwacan Kang Mbok. Kayon kati uping angin sumyak swarane karengyan samirana mawar iris lumrang gandaning puspita hae ana titi sunya madya ratri raras rumedeng akasa blegegek ugek-ugek sak dulita mel-mel Ndara Abimanyu wonten menapa Den kok ketingal sungkawa penggalipun kula aturi paring dawuh wonten menapa ampun kendel kemawon negari Pringgondani badhe wonten pawiwahan ingkang Rakandara Gatotkaca mesinipun sampean boten sungkawa ning malah bingah penggalipun dene Kang Raka ing Pringgondani badhe nampi kanugrahan saking Kang Ibu nggih menika pun Dewi Arimbi lenggah dampar tilaranipun Prabu Trembuku ing Pringgondani ning kok malah Ndara Abimanyu nandang sungkawa menika kados pundi Den monggo enggal paring dawuh mangke ndak boten prayogi kedadosanipun Siwa Semar sungkawa rasaning atiku ya kuwi amarga telung dina kepungkur Abimanyu nyumpena wontene pasumpenan ingkang kababar ora liya duk nalika semana Kakang Mas Tetuka wis kasembadan lenggah dampar negara Pringgondani nanging tanpa sangkan tekane banyu gedhe ingkang nganglem negara Pringgondani iki pralampita apa Siwa Semar Semareka den prayitna semurire balik titiyani gandayani
Trisanya purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar. Oh wah ampun dipenggalih Det. Sing jeneng ngimpi niku namung kembange tiyang nendra. Nek impin menika sampean penggalih mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Kados anak-anak kula niku menggalih impen ning ora temata uripe. Sakniki mboten sah menggalih babakan impen. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing negari Pringgondani. Anekseni ingkang raka. Anggenipun badhe jumeneng nata ing negari Pringgondani. Den iya yen pancen kaya mengkono Siwa Semar ayo enggal dherekna lakune Angka Wijaya praptana negara Pringgondani. Sewawi kula dherekaken Gus. Alontata lenggahira risang marta tameng dasih misuda antana raras Iwang Suksmana mangadili nuwih ana sasmintaning sun jagat Hung bawana langgeng Yayi Ratu
miturut nawala sedan ingkang sampun dipun tampi dening sedaya para raja Nerpati ingkang sampun kepareng rawuh wonten negari Pringgondani. Yen boten klentu titi kalenggan punika Yai Ratu Arimbi badhe jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Menika para raja Nerpati saking manca negari sampun kepareng rawuh sami badhe nyekseni jumenenganipun anak kula pun Gatotkaca. Nanging kenging menapa ngantos wekdal punika Yai Ratu dereng miwiti misuda ingkang putra pun Gatotkaca. Yai Ratu nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu. Sarawuhipun Kanjeng Koko Prabu Kresna sareng kaliyan para kadang Pandhawa wonten negari Pringgondani. Ugi kepara ratu manca negari sampun kepareng rawuh. Nanging kula caosi wuninga Kanjeng Koko Prabu. Dene ngantos ing wekdal punika kadang kula Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa miwah Kala Bendana saengga sepriki dereng kepareng sowan Kanjeng Koko Prabu. Sadangunipun kula ngutus Braja Musti supados prapta wonten ing Kadipaten Permalang kinen boyong rayi kula Braja Denta, nanging dumugi wekdal menika dereng wonten pawartanipun Kanjeng Koko Prabu. Wanodya utama ngambar aruming kusuma. Nalika semanten dereng dangu anggenira imbal pangandikan Sang Dewi Arimbi miwah nata ing Ndrawati. Kedadak praptanira risang Kala Bendana. Kakang Mbok ketiwacan Kakang Mbok. Ketiwacan Kakang Mbok. Mlayu sumamburat katon bergadak pasuryan menapa Kala Bendana. Patulana kecane Kakang Mbok ayu alibi ana luputku nyuwun ngapura ya Kang Mbok. Enggal matura Kala Bendana napa lan kepiye kabulwusanane anggone Siadi Braja Musti lan Kala Bendana boyong kakangmu Braja Denta. Iya Kakang Mbok ketiwacan Kakang Mbok. Ing dina camengko Kakang Braja Denta wis ngocati cupahe dhewe. Kakang Braja Denta melang kapujinga olah calujuk yen Gatotkaca jumeneng latu Kang Mbok.
pati netraning uga rapuh sabdaning kukila ringkani rasa keter kini tunganing kung lir sing pini panca Kakang Mbok Arimbi aku ngaturke sembahku katur Kakang Mbok rasah dadak kowe ngaturke sembah karo Arimbi nggonmu ngaturake sembah marang aku monggo abang-abang lambe Braja Nenta wong kang kaya kowe letuh jejemberi pakartimu ora mujudake putrane Kanjeng Rama Prabu Tremboko teka wola-wali ucapmu kaya banyu tumumpang godhong sentri nalika semana kowe sumpah prasetya masrahke negara marang Arimbi nanging teka dina samengko kowe mbalela ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu pancen kowe ora pantes dadi putrane Kanjeng Rama Prabu Tremboko kowe Braja tobat kowe Braja Nenta keparane Braja Nenta wong kok kaya kowe kuwi Braja Nenta nek dadi apa kowe keparat Gatotkaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca ngadeg ana ngarepe Braja Nenta wani kowe karo aku Gatotkaca jane kula ngajeni kalian paman Braja Nenta nanging sampeyan wis wani gepok marang Kanjeng Ibu Arimbi yen paman kepengin dadi ratu wonten negara Pringgondani monggo ning aja nganti gepok marang wong tuane Gatotkaca walah dalah yo kowe belani karo Ibu Arimbi ayo yen nyoto kowe wani karo pamanmu tandingana pamanmu monggo kula ladosi paman Braja Nenta parat bayi sore Gatotkaca
wani tenan karo Brajarata. Iki jalukmu kowe. Mati. Wah, ladang Meduna. Sawet. Ah. Wah. Ah. Candak. Mat. Ayo, iki Brajanata. Brajamusti. Inggih, Nger. Wonten menapa kok kedadak merebeki ingkang putrapun Gatotkaca? Ngaten, Nger. Sampeyan yen mengsah kaliyan ingkang paman Brajarata ngantos dugi wekdal menapa kemawon boten badhe unggul mengsah ingkang paman pun Brajarata. Inggih paman, lajeng ingkang putra kedah kados pundi? Sampun, Nger. Saniki kula badhe sabiyantu nanging supados boten ketingal kula badhe manjing wonten astanipun Anggir Gatotkaca wonten sisih kiring. Mangke kula aturi namaaken dhateng ingkang paman Brajarata. Sinareng sampeyan matek aji Narantaka. Nanging Nger, mangke menawi wonten lampane ingkang elok-eloki panjenengan ampun kaget nggih Nger Gatotkaca. Inggih paman, yen mekaten kula kantun nderek paman Brajamusti. Oh. Gatotkaca. Brajanata sandang Katyana.
Paduka pecah paman Brajarenta Braja Musti Gatotkaca arep dadi ratu dadak acik-acik marang pepunden dhewe. Duh Dewa dadi kaya mengkene lelakone negara Pringgondani. Ibu kula kedah kados pundi? Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi? Kanjeng Rama kula kedah kados pundi? Duh Dewa kula kedah kados pundi? Aja kaget, Ger. Iki kabeh sejatine sing tak karepke. Aku sakloron bakal manjing ing astamu. Kersaning Gusti dadi aji Brajanenta lan aji Braja Musti. Ing tembe bisa migunani kanggo mbrasta watak angkara lan jaga katentreman negara Pringgondani Gatotkaca. Iya, Ger. Lan sliramu anggone dadi narendra ana negara Pringgondani kudu adil marang para kawula, kudu bisa mbingkas watak angkara murka budi candala. Wis bacutna lelabuhane Kanjeng Rama Prabu Trembaka Swargi, nggih. Kanjeng Koko Prabu, bungah raos sing manah kula awit Gatotkaca saged jumeneng nata ing Pringgondani. Nanging kula kedah kecalan rayi kula kekalih Kanjeng Koko Prabu. Nona inggih Yayi Ratu, kula pitados menika awrat tumrap Yayi Ratu Arimbi. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.